Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu an hadana lil imani wal islam. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-hadi ilal haqqi wa ila tariqim mustaqim. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu muallimun nasi wa mursiduhum ilal khair sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ja'alana Allah wa iyyakum min ummati Muhammadin ajma'in. Amin. Amma ba'du. Hadratil mukarram, para alim ulama, para kiai, para sesepuh, para bini sepuh, wabil khusus dumateng panjenenganipun Ustaz Raful, para bapak, para ibu, jamaah rutinan Rebu Kliwon, Rebu Pahit, ingkang kawula mulyakaken hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur monggo sami-sami kita aturaken dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih dalu niki kula panjenengan sedaya dipun kersakaken dening Gusti Allah saged rawuh wonten majelis niki. Mugi-mugi kerawuhan panjenengan senantiasa angsal ridhanipun Gusti Allah, saged beto manfaat, maslahat lan barokah. Amin. Mugi-mugi Allah paring barokah dhateng kita sedaya, dipun paringi panjang umur, sehat wal afiat, dipun paringi rezeki ingkang barokah, keluarga barokah, nyambut kawine barokah, dakangane barokah, tandurane barokah, lan panenane barokah, so barokah barokah sanesipun. Amin Allahumma amin. Muga-muga istighosah doa ingkang panjenengan panjataken kala wau dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Wau panjenengan donga, Allahumma barik lana wa iyyakum fi umrina wa fi rizqina wa fi auladina wa fi tijaratina wa fi ma'isyatina wa fi mazru'atina wa hasadina. Niku cara-carane ya Allah panjenengan paringi barokah kula lan sedaya ing dalem umure. Muga-muga diparingi umur sing barokah. Wa fi auladina, anak-anake keluargane barokah. Wa fi rizqina, diparingi rezeki ingkang barokah. Wa fi napa? Auladina, diparingi putra-putra keluarga ingkang barokah. Wa fi ma'isyatina, muga-muga diparingi nyambut gawe sing barokah. Wa fi tijaratina, muga-muga diparingi usaha dagang ingkang
fi mazra'atina, diparingi nandur-nandur tandurane barokah, wa hasadina lan diparingi panenan sing barokah. Biasa 1 hektar oleh 5 ton iso dadi 20 ton. Amin Allahumma amin. Niku mek sak penyuwun panjenengan. Mboten kuwata kalau wau panyuwunan panjenengan muga-muga dikabulno dening Gusti Allah. Insyaallah sedaya dikabulno karo Gusti Allah. Cuman waktune gak padha. Ngoten ana sing napa niku wau seminggu mumpun dikabulno karo Gusti Allah. Enten sing sewulan kae dikabulno, ana sing setahun, ana sing 2 tahun, ana sing 3 tahun, ana sing 10 tahun. Enten malaikat nate protes datang Gusti Allah. Jadi enten kawulanipun Gusti Allah dalu niku salat tahajud, lajeng maos tawasul Fatihah, maos isi dosa kaya sing panjenengan waos dalu niki. Enten dereng suwe wis dikabulno karo Gusti Allah. Nggih, setahun lah. Ngoten lek sewulan kok kecepetan ngoten, setahun kawit dikabulno karo Gusti Allah. Enten sing 10 tahun dereng dikabulno karo Gusti Allah. Malaikat protes, Gusti niki sing setahun kok pun jenengan kabulno, jenengan ijabahi, jenengan turuti penyuwune. Lah niki 10 tahun kok dereng panjenengan kabulno, dereng panjenengan paringi penyuwune. Ya napa jawabane Gusti Allah? Malaikat sing cepet tak kabulno ku aku benci karo wong itu. Sing suwe 10 tahun terus tak kabulno, aku sing seneng cinta karo wong itu. Jadi kok ngoten Gusti, iya iki cepet-cepet tak kei, mari ngono wis gak njaluk maneh. Jenengan lek duwe anak loro, sitok sampean cintai, sitok sampean rada kapatek seneng, moro lek butuh sing sampean cepet nang dikeki niku sing disenengi napa sing kapatek disenengi. Jare bapakne, Bu wis nangke ana nanging kreat itu aku jembar delok. Kan ngoten ya biasa. Nah, sing 10 tahun niku jare Gusti Allah, aku sing seneng. Bengi nangis ngrente, tahajud, istighosah, zikir nyuwun marang aku. Engko bakal tak paringi sing luwih akeh, sing luwih apik tinimbang tak paringno sing dhisik kala wae. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan lek cinta lak ngoten nah. Anake ado loro sitok dapat disenengi cek nang mulih nang dikeki apa butuhe. Sing siji nggih sing digudha diwarak taun sing ngono. Oleh niku sing kangen sing seneng nuwasi putrane niku. Gusti Allah nggih ngoten. Sing gak patek disenengi nggih oleh dhisik, sing disenengi niku disuwe-suwe. Soale jare Gusti Allah, aku sing seneng ngrungokno tangise ngripi wong iki, munajate wong iki marang aku nek. Sampean kira-kira milih sing pitu? Bapak milih sing dibenci tapi cepet dikei, milih disenengi tapi kok suwe gak dikei? Ya napa jenengan milih sing pundi? Allahumma sholli ala Muhammad. Milih sing pundi, Pak? Wis gak apa-apa dibenci, sing penting cepet ngoten nah. Gak apa-apa kena-kena
Gusti Allah. Nek kula gak milih karo, kula milih sing dicintai tapi ya dikei disenengi sing barokah sing cepet dikabulno karo Gusti Allah. Niku kula milih sing nomor 3. Teman kata dadekno niku. Padha ae enten sing dunyane selamat nggih, rezekine akeh barokah tapi di akhirat cilaka. Enten sing di dunyane soro tapi di akhirat bejo mlebu swargane Gusti Allah. Nek tak badhe maneh milih sing ndi sampeyan? Milih dunyane gak enak akhirate enak apa milih dunyane enak akhirate gak enak? Gak apa-apa urusan akhirat benjing meneh. Sing penting saiki penak. Apa milih ngoten? Kula ya gak milih karo niku. Milih di dunya enak di akhirat nakalan dhewe. Para rawuh ingkang kula mulyaken, dalu niki kula panjenengan kula ajak ngaji namanya kitab Haqaiqu Anit Tasawuf. Ingkang dipun serat kali panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi, seorang mursyid Thariqah Qadiriyah Dahlawiyah. Monggo kirim tawasul suratul Fatihah. Mugi-mugi izin kitab ingkang kita waos diparingi barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi Ausadila Sayyidina wa Sayyidina Rasulullah al-Awliya Syekh Abdul Qadir Jalan wal awliya wa syuhada wa sholihin wal ulama al-muslim. Ausadila Sayyidina wa murabbi ruhina wa mursidina Ausadila Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi wa usulihim wa buruhim wa talamidin wa masaihim. Lahumul Fatihah. Ar-Rahmanur Rahim Maliki Yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina wonten kitab niki dipun jelasaken bilih kita sedaya umat manungsa niki enten lahir enten batin. Di kula panjenengan saya niki enten wujud sing zahir, wujud jasmani, wonten ingkang wujude niki batin, wujude rohani. Sing wujud lahir niku saged dipirsani mripat, saged diraba, saged dipun raosaken arupi badan jasmani. Wonten ingkang batin, ingkang rohani, boten saged ditingali mripat, boten saged diraba kalian tangan, tapi saged dipun raos saged. Sing jasmani rupa badan wadah, sing rohani arupi kolbu ati. Ati niku nggih macem loro, enten sing jasmani, enten sing bersifat rohani. Ati jasmani jelas sak kepel sing gantung teng dada sebelah
kiwa. Lebete niku enten lobang teng ngriku dinggoni darah hitam. Darah hitam niki bersemayam ruh, tapi ruh sing bangsa jasmani namine ruhul hayawani. Enten sing ruh sing bangsa rohani, sing bangsa lahir namine ruhul insani. Lajeng teng gone ruh niku enten namine sirri utawi hati nurani. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ingkang namine ati kala wau memegang peranan penting, kagungan peranan penting, sebab sae awone kita sedaya niki tergantung manah, tergantung kalbu, tergantung ati. Wonten mriki dipun jelasaken anna sholahal insan mutawakifun ala islahi qalbi. Sak temene saene menungso, nek kalau sampai no apik eleke menungso, saene menungso mutawakifun ala islahi qalbi, tergantung saene atine. Eleke menungso nggih tergantung eleke atine. Dados menungso niki sae tergantung atine sae. Tegese atine sae niki artine atine niku sehat. Wasifa'uhu minal amrodil khafiyah, sehate ati saking penyakit-penyakit ati sing sama. Wal ilalil kamilah, di penyakit-penyakit niku. Keranten iki para rawuh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ala wa inna fil jasadi mudghah, idza saluhat saluhal jasadu kullu, wa in fasadat fasadal jasadu kullu, ala wahyal qalbu. Ala iling-iling ketahuilah, wa inna fil jasadi mudghatun, lan sak temene ing dalem jasade manusa ni ana mudghah, segumpal darah, segumpal daging darah yang mengental, mungkin mudghah, segumpal daging. Ida soluhat nalikane sehat apik bagus, opo sak kepel daging kalau wau sholah al jasadu bakal sae, opo al jasadu jasad. Jadi ketahuilah bahwa di dalam jasad manusia ini ada segumpal daging. Jika segumpal daging itu baik, maka baiklah seluruh tubuh manusia. Wa idza fasadat, dan ketika rusak segumpal daging tadi, fasadal jasadu kullu, maka
rusaklah, hancurlah seluruh tubuh tersebut. Ala wahyal qalbu, ketahuilah itu adalah hati. Jadi tenggone dodo kula panjenengan saya ana ati tapi sing bangsa rohani. Ketika ati niku rusak, sak kepel daging kalau rusak, sak kubur awak nggih bakal rusak. Lek niku bagus sak kujur awak nggih bagus. Niku namine ati. Menurut kula baik secara jasmani maupun secara rohani. Secara jasmani, lek pun ati kula panjenengan sedaya secara fisik, ati niki menurut kula jantung. Senes lever tapi jantung. Lek jantung kula jenengan niki rusak, niki sak kujur awak rusak, mempengaruhi saraf otak, mempengaruhi ginjal, mempengaruhi lever, mempengaruhi paru-paru. Komplikasi niku lek niki rusak. Lek niki apik, nggih sak kujur awak bakal apik. Niku secara jasmani. Niki dimensine tugase urusane dokter. Tapi yang kedua, hati yang bersifat rohani. Kalau wau didelok motor ora ketok, diraba ora ketok, tapi dirasakno saged. Kan ada tiang-tiang niku seneng seneng atiku. Ono maneh loro atiku. Nah, ternyata nggih di dodok ini ati sing ndi wong diperiksa dokter atine jantungnya niku saya kok muni loro atiku, berarti niku bersifat rohani. Niku boten tugase dokter tapi tugase para pembimbing rohani, tugase para dokter rohani, tugase ahli tasyawuf, para sufi, para mursyid, para ahli thariqah, para pembimbing rohani. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, napa sing dadekno ati niku rusak? Kalau wau menungso niki apik tergantung apike atine, sehat warase atine. Lek menungso niki atine gak sehat, atine ana penyakite, nggih tiange niki mboten sah. Lah, napa sing nyebabno ati niku boten sehat? Sebab atine niku enten penyakit. Atine enten penyakit. Penyakit hati niku kuwat sangat. Tapi yang paling pokok niku hasud. Hasud niku iri, iri hati niku kasud, meri drengki. Hasud niku gak rido lek ana wong liya oleh nikmat. Berusaha sekuat tenaga nikmat kalau wau ilang dugi wong niku. Lek perlu, lek iso nikmate niku moro nang wong sing hasud. Niki penyakit yang paling berat. Penyakit sing nopo akut ta nopo, pokoke penyakit sing paling nemen niku hasud.
Sebab sumber penyakit liya-liyane niku bersumber dari hasud. Hasud niku gak terima wong liya oleh nikmat, ngelirik keduwenane wong liya. Lek wis tiyang iku hasud, omong sak omong menghadapi wong iku mesti omongnya mboten enak. Muncule hibah, muncule ngerasani sumbere teko hasud. Oleh gak seneng hasud mesti diri-diri dirasani. Sing dirasakno, sing digawe materi rasan-rasan mesti sing elek. Muncul maneh teng ngriku namimah. Enten ibu namine namimah. Namimah niku jeneng apik, namimah, tapi artine niku tumbak cucukan. Penggaweane niku adu domba, provokator niku namimah. Jadi sumbernya niku hasud. Iblis kali Nabi Adam biyen niku teng swarga. Sarene iblis niku sombong, takabur, hasud karo Nabi Adam. Iblis didukno dugi swarga. Nabi Adam, Ibu Hawa nggih didukno teko swarga, polahe gak neriman. Kan pun kabeh teng swarga niku dawuh Gusti Allah dhateng Nabi Adam itu Hawa, uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha raghadan haitsu shi'tum kunta fala taqraba hadis sajarata fatakuna minal zalimin. Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu shi'tum wa la taqraba hadhihi sajarata fatakuna minadh dhalimin. Adam uskun anta wis menengo di swarga, anta sampean wa zuzuka lan garwa sampean aljannata ing swarga. Wa kula minha pun sampai dahar di opoe tenggone swarga kaisusi kunta sak kersa panjenengan kaisusi kunta. Cuman ana siji fala takroba hadis sajarata. Ojo cedhek-cedhek iki wit khuldi. Fala takroba hadis sajarata fatakuna minal zalimin. Sira bakal anemoyo. Tapi digudo karo setan. Akhirnya kepincut mundut buah kulti, dihukum didukno nang gone dunya. Niku napa ngarane niku? Duwe siji kepingin loro, ngoten niku lho. Duwe sepeda motor, sepeda panjang, kepingin sepeda asalin duwe wedhus mana ditukokno sepeda. Mari ngoten sepeda kepingin sepeda motor. Nah, sepeda motor kudanan kepingin mobil cilik kurang gede kepingin bis kurang dawa kepingin sepur kurang cepet kepingin kapal terbang. Mari ngoten roto. Bari wedhus maneh. Niku napa wong Jawa ngarani napa niku? Ongso-ongso orang terima. Nah, siji kepingin loro, kepingin telu kepingin papat.
Duwe bojo siji kepingin duwe bojo loro. Bareng ngoten, lapor ya apa? Ya setuju. Setuju. Aku masih dimadu ya gak apa-apa. Tapi aku kepingin ya ngeracun sampean. Tawani terus. Nah, niku penyakit hati ibu bapak. Penyakit hati nomor 1 hasud. Hasud niku sak level. Hasud niki mboten mungkin wong dagang bakso hasud karo bakul sate. Gak mungkin. Dagang bakso hasud karo dagang bakso mesti. Bakul rujak hasud bakul rujak. Warung sate hasud warung sate. Toko hasud toko. Sing gak level nek wong dodol salah karo dodol sepet tok. Salah sepet. Niku hasud. Lajeng penyakit hati sing nomor 2 ujub. Ujub niku membanggakan dirinya. Membanggakan dirinya. Lega aku ora iso. Alhamdulillah aku turun tangan. Lega aku turun tangan ngatasi gak dadi bangunan iki. Umpamanya enten kegiatan pengajian, lega aku sing mudhun gak sukses pengajian. Untung aku ini melok turun tangan. Iku namine ujub. Bengi panjenengan tangi sholat tahajud. Mari ngoten kuno teng jerone ati. Ya Allah, alhamdulillah kula saged tahajud kabeh wong padha turu. Nah, niku penyakite ati. Membanggakan dirinya. Ujub lajeng riya. Riya niku gak ikhlas. Al amalu li ajrin nas. Ngamal napa mawon kepingin dibiji menungso. Kalau wong lek sembahyang cepet. Apa wong dikhusuk niku jenenge riya. Hati-hati biasa ini kaya enten Idul Adha. Biasanya kan ke masjid diomongno, iki ono korban toko apa iki, toko iki. Bangga. Nah, niku lek gak hati-hati dadi riya. Marung ngoten siji kok gak diomongno, ngacung. Lho, kula kok gak disebut. Nah, sajane nek gak disebut itu malah seneng. Sajane. Sirik, hasud, ujub, riya, niki penyakit sing paling dasar. Makanya Allah Subhanahu wa taala dawuh wonten Al-Qur'an surat Al-A'la. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasholla. Qad aflaha teman-teman untung, teman-teman bejo. Sapa man wong tazakka kang nyuceni atine. Sungguh beruntunglah orang-orang yang mensucikan hatinya. Wa dzakara asma rabbih, dan mengingat Tuhannya. Wa dzakara lan nyebut eling zikir isma rabbih asma pangerane. Fasolah maka melakukan sholat.
Ayat niki para rawuh, Allah Subhanahu wa taala mewajibkan 3 hal. Yang pertama, mensucikan hati. Yang kedua, mengingat Tuhannya, dan yang ketiga, mendirikan sholat. Mensucikan hati berarti hati yang suci itu bagaimana? Jadi saking qad aflaha man tazakkara timbul 4 pertanyaan. Yang disebut hati yang suci itu bagaimana? Yang kedua, bagaimana cara membersihkan hati? Yang ketiga, mengapa orang yang mensucikan hatinya termasuk orang yang beruntung? Dan yang keempat, apa keuntungan orang yang mensucikan hatinya? Cara tasawuf namine takhalli, tajalli. Jasmani kula panjenengan kala walu kudu takhalli anir rodail. Fisik kula panjenengan saya dibersihkan dari perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Mata jangan digunakan untuk melihat yang dilarang, gunakan untuk melihat yang diperintah. Kuping ngoten pun didamel kerungokno sing dilarang, tapi ginakaken sing diperintah, sing diparangno dening Gusti Allah. Ugi irung, lesan, tangan, sikil, sakujur awak gunakan sesuai yang diperintah oleh Allah. Jangan digunakan yang dilarang. Niku takhalli anir rodail. Kemudian takhalli bil fadhail, hiasi jasmani kita, gunakan hati kita melakukan perbuatan-perbuatan yang utama, yang baik. Jadi meripat ojo dikendelok barang sing dilarang, sing haram, tapi gunakan untuk yang diperintah oleh Allah. Niki jasmani. Nah, rohani kula panjenengan saya, ati kula panjenengan saya ya kudu takhalli anil ausofil madmumah. Kosongkan, bersihkan hati kita dari sifat-sifat yang tercela. Sirik, hasud, ujub, riyah, niku bersihkan dari penyakit-penyakit hati. Kemudian takhalli bil ausofil mahmudah, isi hiasi dengan sifat-sifat yang terpuji. Kudu sabar, tawakal, ridho, lajeng ikhlas krono Gusti Allah. Niku ngoten. Lajeng dimensi yang ketiga, takhalli anil aqwan, takhalli amma siwallah. Bersihkan hati kita ini dari sesuatu selain Allah. Kemudian takhalli bi mudawamati dzikrillah. Isi hati kita ini dengan senantiasa berzikir kepada Allah. Dados qad aflaha man tazakkara, sungguh beruntunglah orang yang mensucikan hati.
Pertanyaan pertama, hati yang bersih itu bagaimana? Hati yang bersih itu adalah hati yang kosong, bersih dari penyakit-penyakit hati. Hati yang kosong kecuali hanya ada Allah di dalam hatinya. Para rawuh niki rohani basiro. Ini adalah penglihatan pandangan mata hati, bukan mata kepala. Niki rasa, raos, zauq. Bagaimana hati kita ini bersih dari sesuatu selain Allah, yang ada hanya Allah. Artinya langgeng zikir dateng Gusti Allah. Jadi qad aflaha man tazakka, sungguh beruntung orang yang mensucikan hatinya. Hati yang suci itu bagaimana? Hati yang kosong dari segala macam penyakit hati, yang ada hanya istiqomah langgeng eling datang Gusti Allah. Pertanyaan kedua, kalau bagaimana cara membersihkan hati? Cara membersihkan hati, kita yang pertama harus tahu penyakit-penyakit hati apa saja. Kemudian yang kedua, penyebab penyakit hati itu apa? Baru dari situ kita melakukan bagaimana untuk mengatasi, memberantas, membersihkan penyakit-penyakit hati. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring petunjuk. Dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi, likulli syai'in siqolatun wa siqolatul qalbi zikrullah. Segala sesuatu ada alat pembersihnya, dan alat pembersih hati adalah berzikir kepada Allah. Pendapat yang lain, bagaimana cara membersihkan hati? Kita harus mempelajari ilmunya hati. Ilmu hati itu adalah ilmu rohani, dalam hal ini adalah ilmu thariqah. Bagaimana agar kita ini bisa bersama Allah? Kalau mau kita sampaikan, kosongkan hati kita dari sesuatu selain Allah, yang ada hanya Allah. Berarti kita bersama Allah. Bagaimana kalau kita tidak bisa seperti itu? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, kun ma'allah, wa ilam takun ma'allah fakun ma'aman kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Kun ono siro ma'allah, iku bersama Allah, adalah kalian itu bersama Allah, karena Allah bersama kita. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, dia Allah bersama kita di mana saja kita berada. Bahkan di dalam ayat lain Allah berfirman, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani wal yastajibu li wal yu'minu bi. Muhammad, jika hambaku tanya kepadamu tentang aku, maka jawablah,
fa inni qaribun, sesungguhnya aku Allah ini adalah dekat, lebih dekat dari urat leher. Ujibu da'watad da'i, mengabulkan permohonan orang-orang yang mohon kepadaku. Falyastajibu li wal yu'minu bi, dengan syarat, dengan catatan melakukan apa yang diwajibkan Allah kepadanya, kemudian beriman kepada Allah. Berarti Allah ini sangat dekat. Makanya kun ma'allah adalah kalian bersama Allah. Fa'ilam takun ma'allah, jika kalian tidak bisa bersama Allah, fakun ma'aman kana ma'allah, adalah kalian bersama orang yang sudah bisa bersama kepada Allah. Kita mendekat kepada waliullah, kita mendekat kepada para alim ulama, kita mendekat kepada para pembimbing rohani, para mursyid. Fa innahu yusiluka ila Allah, maka sesungguhnya itu bisa membuat kalian bersama Allah. Kados pertemuan dalu niki mboten nanti di antara panjenengan itu enten sing pun ma'allah. Kita bersama niki mudah-mudahan kita bisa bersama-sama maaf. Tapi kunci utama pembersih hati itu bagaimana kita hilangkan syirik, hasud, ujub, riya, kemudian kita isi dengan sabar, tawakal, ridho, ikhlas. Itu kata Nabi tiada lain adalah berzikir kepada Allah. Zikir kepada Allah tidak hanya la ilaha illallah. La ilaha illallah itu berzikir kepada Allah. Allah, Allah, Allah itu juga berzikir kepada Allah. Kalau orang ahli tarekat hanya getaran-getaran hak, hanya getaran-getaran ismul zat, itu termasuk zikir. Panjenengan membaca sholawat itu termasuk zikir. Panjenengan istighosah termasuk zikir. Panjenengan berdoa termasuk zikir. Panjenengan sholat tasbih, membaca tasbih itu termasuk zikir. Membaca Al-Quran termasuk zikir. Kemudian pertanyaan yang ketiga, mengapa orang yang mensucikan hatinya termasuk orang yang beruntung? Karena orang yang suci hatinya dapat mengenal kepada Allah. Kemudian yang keempat, apa keuntungan orang yang suci hatinya? Keuntungannya adalah dapat mengenal kepada Allah. Ini kunci utama adalah tazakka. Ayat ini para rawuh senada kalian ayat enten gone surat Toha ayat nomor 19. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Innani satemene ingsun ana ya ingsun iku Allahu Allah. Sesungguhnya aku ini adalah Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali aku, kata Allah. Fa'budni, maka sembahlah aku. Wa aqimis sholata, dan dirikan sholat, li dzikri, untuk mengingatku.
Para rawuh ingkang kula mulyakaken, innani anallah, artinya Allah ingin dikenal. La ilaha illa ana, Allah ingin diingat selalu. Innani anallah, Allah ingin dikenal. Bagaimana kita bisa mengenal kalau kita tidak pernah berjumpa? Dados ayatnya Allah ingin dikenal, Allah ingin senantiasa diingat. Bagaimana kita bisa mengingat kalau kita tidak kenal? Bagaimana kita bisa kenal kalau kita tidak pernah ketemu? Kula saged eling panjenengan oleh kula kenal kali panjenengan. Kula saged kenal dhateng panjenengan oleh kula nanti ketemu panjenengan. Bagaimana kita bisa mengingat Allah kalau kita tidak kenal? Bagaimana kita bisa mengenal Allah kalau kita tidak pernah berjumpa? Bagaimana kita berjumpa kepada Allah kalau hati kita belum bersih? Niki bahasan rohani lho nggih, bukan jasmani. Ini bahasan rohani. Kula panjenengan saya nyembah salat niku kan nyembah dhateng Gusti Allah. Kita nyembah kudune kudu roh sapa sing disembah. Kula panjenengan saya saged eling dhateng Allah. Kali ayat ini itu innani anallah la ilaha illa ana, tiada sungguhnya aku Allah, tiada Tuhan kecuali aku, maka sembahlah aku. Wa aqimis sholata, dan dirikan sholat, dzikri untuk mengingatku. Kula panjenengan saya diperintah nyembah, kudune ya kudu sing disembah. Ayatnya dirikan sholat untuk mengingatku. Kula panjenengan saged mengingat Allah kalau kita ini kenal Allah. Bagaimana kita bisa kenal? Kita harus berjumpa kepada Allah. Bagaimana kita bisa berjumpa? Hati kita harus bersih. Jadi kaitannya qad aflaha man tazakka, ketika hati kita bersih, kemudian kita bisa berjumpa dengan Allah. Pun ma Allah tadi adalah kalian bersama Allah. Jika tidak bisa, maka bersamalah kepada orang yang sudah bersama kepada Allah. Kita bersih, kemudian kita bisa mengenal Allah. Karena kita bisa mengenal Allah, kita bisa mengingat kepada Allah. Berarti kewajiban yang utama bagaimana kita mensucikan hati. Lajeng terus ayat wa dzakara asma rabbih, maka senantiasa menyebut asma Tuhan, menyebut, berzikir, mengingat Allah. Jadi setelah hati kita bersih, kemudian kita senantiasa mengingat kepada Allah. Setelah itu
kita melaksanakan sholat. Jadi innani Allah la ilaha illa ana fa'budni, maka sembahlah aku, wujudnya nyembah datang Allah, wa aqimi sholatan, dengan dan dirikan sholat. Sholat itu didikri untuk mengingat kepada Allah. Bagaimana kita bisa ingat kepada Allah kalau kita tidak kenal, kalau kita tidak pernah berjumpa, kalau hati kita tidak bersih. Ini semua tasyiro secara rohani. Ini ngaji ini kejaran ini kalau didik ini bukan nomor-nomor ini. Mungkin-mungkin enten manfaatnya. Kesimpulannya para rawuh, pertama kula panjenengan saya harus mensucikan hati. Bagaimana cara mensucikan hati? Seperti ini, dalam rangka mensucikan hati kita berzikir, kita istighosah, kita berdoa kepada Allah. Jadi kita harus mensucikan hati, wa dzakara isma rabbih, kemudian senantiasa kita mengingat Allah dalam rangka membersihkan hati. Kemudian kita yang ketiga diperintah untuk melakukan sholat. Sholat yang kita lakukan adalah lidzikri, sholat untuk mengingat kepada Allah. Jadi ayat qad aflaha man tazakara wa dzakara isma rabbih fasholla ini senada kalian ayat innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri. Mugi-mugi kula panjenengan saya diparingi paham dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan saya dipun paringi dening Allah saged membersihkan hati kita bersih seperti kaca. Kaca niku kaca ngilo niku leke bersih sing ketok sinten? Sing ngilo, sing ketok sing ngilo. Berarti sing ketok awake dhewe. Ya nopo carane kita bisa tembus di balik kaca itu? Harus kelihatan, tidak hanya. Jadi ketika kita belum bisa membersihkan rohani kita, ini sing ketok awake dhewe. Tengburine kaca niku ana enten cat putih, cat apa, itu harus kita bersihkan. Harus kita bersihkan. Itulah kotoran-kotoran, penyakit-penyakit hati kita bersihkan. Lah niku wis bersih, pada di balik itu akan kelihatan. Jadi akan kelihatan nur cahaya. Di situ akan kelihatan alam malakut, alam jabarut, alam lahut. Di balik itu ini penglihatan secara rohani. Makatan mungkin kalau panjenengan saya diparingi paham, diparingi hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, saged meraktekaken sebab kabeh niku kersanipun Gusti Allah, hidayah saking Gusti Allah. Niki mawon sebab, kalau panjenengan sebab ngoten, muga-muga kali sebab niki Allah maring hidayah, Allah paring napa niku wau kula panjenengan saya paham saged nglampahi dadosaken kula panjenengan saya orang yang beruntung dunia sampai akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ulika wal khatib lima sabaqa nasrul haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri wa miqdaril azim. Rabbi anzilna nuzlan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa takbilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at
wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha as-salawat min jamil khairati fil hayati wa badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut rahmatan indal maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi syataratil maut najatan minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma anzil rahmatan wa timata syafa'ata ila arwahi jami'i ahli kubur irfa' lahum darajat wa kaffir anhum sayyi'at wa ta'ib lahum hasanata ilhumul jannah malabai wal ummahat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli bi ibadi wa tuli jannati. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma nawwir quburahum bin nuril jannah. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbi hab li minas shalihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al auladana wa talamitana wa jama'atana wa ahlana wa dhurriyyatana min ahli ilmi wa khair wa la taj'al wa'iyyahum min ahli syarri wa tayr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu khairi khalqi Muhammad wa ala alihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad